setunggal lelagon salam pambuka salam kompak saking Romo Wilis iki anak kulanang ayo dikomandani satu lagu untuk potret keluarga silakan Romo Wilis Mbak Ika Mbak Siti Mbak Aini berdiri Mas Joko silakan aku rong kenalan sing penting ndang tates-tates ya pokok iki Mbak Dewi sakmono Mbak Reva Dewi ki ya dawa niki Mbak Reva engko nek ngatek ya dawa sing tak apal iki Ika tok begane aku di anak siji dik karo Ika nggih dik kapan dek ben rene ndase kan maka salam pambuka setunggal lelagon pasar remaja jatuh Matur nuwun, terima kasih Mbak Ika, Mbak Dewi. Sitoke sapa Dik Ika?
Mbak Reva. Reva. Reva Palma. Para tamu kakung putri tan karoso tan kanyono ginelaing waci ginelaing swasana du para tamu mongko menawi potret utawi tedak pinedha dereng rampung monggo pun rampungaken tetela dereng kepeksa rampung mangke rampung bahagian ampun kundur rumiyin dipun lanjut malih rampung resepsi bahagian tanggap wacana pangayu bagya sugeng rawuh katur dumateng sedaya para tamu mongko panjenenganipun Bapak Setya Budi Wiono Ibu Nuryanti boten kas dumatur priyangga babar pisan minangka cundhakan ing ngatur ingkang menggugati kasaira panjenenganipun Bapak panjenenganipun Bapak Jarwo Pak Mudin wasana monggo Pak Jarwo niki daftar foto Mas nggih. Oh nggih pun kadunge scary pokoke. Monggo potretipun niki kula waosaken Pak Purnomo sekalian, Pak Gunadi, Pak Hermanto sekalian, Pak Tommy sekalian, Pak Warjito sekalian, Pak Edi sekalian, Pak Bu Sulastri sekalian, Pak Ngadiman, Pak Sutris MC lah Sutris mau minggat. Wah nen talok Pak Sutris ku gantine aku kan wajahnya meh sami kada Sutris ya muridku kok ya Pak Suparmin lajeng Pak Lamin lajeng kastur dumateng sedaya Bapak perangkat desa Karanganyar monggo mangke kasuwun tamu kasuwun foto Bapak Ibu among tamu monggo mangke ugi kasuwun foto kalian temanten kekalih sebisa malih katur dumateng pepundhen kula Bapak Jarwo monggo kepareng nyamap tangga mangging sasana pinanci kepareng nglatasaken babar sedya udaring gontho tanggap wacana pangayu bagya sasana sabda tumuli katur sarepipun Metaraman turut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'alakum baina mawaddah wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Konjuk pangarsanipun para pepundhen para aji sepuh sesepuh ingkang pantes kinabekten wabil khusus panjenenganipun kadang pisan sutresna sinurung para pangiring pangarak ing Serat Mojo teman-teman kakung ingkang pantes sinudarsana para kadang-kadang seniman seniwati kru campur sari Rama Wilis ingkang tansah anggung mastuti pepoyaning kautaman sumrambah dayaning para lenggah para tamu kakung sumamana putri ingkang tansah hambek sadu saluhuring budi. Saderengipun kula dherekaken monggo puji syukur dhumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Karna linambaran tresnanipun kula panjenengan tasih pinaringan karahayon. Katitik wonten ing kalodhangan siang menika saged makempal mangununggal wonten ing dalem Wisma Agung tan manggih pambengan setunggal punapa. Salajengipun selawat adalah salam mugi tansah tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula dalah panjenengan pinaringan syafaat adalah pitulunganipun benjang wonten ing dinten yaumul kiamah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Saking para tamu
para lenggah ingkang tansah kinabekten. Saderengipun keparenganipun kula cumadong lumebering sih samudra pangaksama. Hawit hanggennya kula temu wantun mangadeg marasuwan wonten ing ngarsa panjenengan sedayanipun. Kula hawrat mastuti dawuh saking panjenenganipun kadang kula sepuh niki panjenengan Bapa Setyo Budiwiono. Kinen panjenenganipun wonten ing kalodhangan sang menika nandang bingah. Bebek bombonging manah ibaratnya kadya redoban samudra madu. Kajugurukan wukir sari nglengkara panjenenganipun wonten kalodhangan sang menika tan kasdu. Matur piyambak wonten ing ngarsa panjenengan sedheripun. Sehingga mijiling pangandikan ingkang sinawung lukitaning tembung manis dawuh dumateng kula minangka hanyarirani talanging atur pambagya yuwana ingkang kunjuk atur dumateng sang yaning para lenggah sedayanipun. Wonten inggih wasing gati ingkang angka sepisan panjenenganipun kadang kula sepuh Bapa Setyo Budiwiono dalasan Ibu Nuryanti wonten ing kalodhangan sang menika hangaturaken sugeng lelenggahan ingkang sekeca kanthi mardu mardika ing pengayun. Salajengipun wasing gati ingkang angka kalih sinasawa panjenengan sami sampun sami uninga menggah wasing gati. Keparenganipun wonten ing kalodhangan menika kula angambali atur dening panjenenganipun Bapa Setyo Budiwiono dalasan Ibu Nuryanti wonten ing kalodhangan siang menika hana tepi darmaning sepuh hamula krama angkat Atmaja putrinipun ingkang asesilih Diah Ayu Siti Aisyah Maharani sarjana pendidikan. Niki Atmaja jalu saking panjenengan Bapa Setyo Budiwiono dalasan Ibu Nuryanti ingkang sampun kajatu krama kalian jajaka pinilih niki ingkang akasih Hanamas Bagus Sigit Istrianto sarjana pendidikan. Atmaja jalu saking panjenenganipun Bapa Paiman dalasan Ibu Srianti ingkang mijil saking telatah Padukuhan Mbolo Desa Pandian tasih kalebet Laladan Kecamatan Karanganyar. Ewadene ijab qabul ing Atmaja temanten sampun lumampah kala wawinjang watawis tabuh 8 kalaju wisudaning Sri Atmaja temanten kekalih sampun kasembadan kala wau watawis tabuh sedasa. Sinurung puji astuti puja astawa panjenengan sami ingkang tumandu dumateng Sri Atmaja temanten kekalih upacara ijab qabul kalaju wisudaning Sri Atmaja temanten saged lumampah kanthi rancak lancar kalih saking rubeda nirwikara nis ing sambikala. Wasing gati ingkang angka 3 ambuk bilih pasugatan unjukan dedaharan sampun kepareng lumados dumateng ing ngarsa panjenengan sedheripun sumangga nun keparenga anggedapi ambuk bilih wonten kekiranganipun kula cumadong lumebering sih samudra pangaksama. Para rawuh sagunging para lenggah, para tamu ingkang pantes kinurmatan. Salajengipun panjenenganipun kadang kula sepuh Bapa Setyo Budiwiono tasih nyuwun gungan malih dhumateng panjenengan sedayanipun ingkang tumanduk dhumateng Sri Atmaja temanten kekalih ingkang nembe kemawon dhaup wonten ing tundhaipun mugi saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tentrem bagya basuki donya tumraping ndelahan. Panjenenganipun Bapa Setyo Budiwiono hangaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan karana karawuhan panjenengan sami sampun paring sumbangsih ingkang awujud punapa kemawon. Ananging panjenenganipun Bapa Setyo Budiwiono mboten saged caos piwales punapa-punapa dumateng ngarsa panjenengan sedayanipun. Sagedipun namung nderek handedonga ndedhepe dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang meruping dumadi hamugia darmaning panjenengan tansah pinaringan leliru ingkang setraju saking ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Yektosipun pahargyan prasajan wisudaning Sri Atmaja temanten menika sampun dangu karacik karancang kanthi tarik-tarik ewadene tumapaing damel tasih kathah tuna dungkap saha kiranganipun sepisan malih lumantar kula
panjenenganipun Bapak Setyo Bediwana dasan Ibu Nuryanti cumadong lumebering sih samudra pangaksama. Minangka pepuntuning ngatur ambuh bilih anggen nampi rawuh panjenengan sedanipun. Anggen caos unjukan dedaharan dalah samudayanipun saking para putra kaniman mirang ing tata krami satepah panjenengan sami hanung mangge ing kuciwa kula hanglenggana sepisan malih cumadong lumebering sih samudra pangaksama. Mungkasanipun atur monggo sesarengan asesanti sura dirajaya ningrat lebur dening pangasuti rawi-rawi rantas malang tutas rahayu ingkang sami pinanggih wa'fu minkum Allahumma fiq aku wa mutarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wijang wijiling wicara yayah ulan tumanggal Aduh segeri banyune kumandanging sabda Bapa Jarwo ilang kesele wis mari minangka cundhakane ngatur ing Kemenggu Gadi banyune bene kirap mangka sepisan daya kawiwitan Sri Naranata keparing jengkar Cangrama wajib kang suci aduh segere banyune ing sendang ilang kesele mos mari remriang banyune bene hanya kerapi uger lali wajib kang suci padha gulangen ing kalbu ing sasmita amprelantet aja pijer mangan Endra kaprawiran den KSD baksunan sariranira Jegadar lawan guling praptaning sang cucuk lagu ayo manggala Demas itu akan dawuh sang prusa itu akan dawuh sang prusa kapiyarsa swaranipun samudra ayo betun jopo istu akan dawuh sang purusa ngabiantara ing Ngersanata was Ganjeng bedal gumara kabur beri guru kapiyarsa
Sang Jundang kali lampah jumangka gagang abiatur ing ngarsanata. Yo, sak ramban maneh. Bejeng bendal kumurung tapur beri kumagurung ngomong hati-hati sak rusuk Panjina Purayagung aja nganti kabetes sing ponak wabi Warata sak rusuk rikana aja nganti tiba langsaran Putri Dumatalapati istoaken dawuh sang Prusa istoaken dawuh kita ngabiatur ing ngarsanata mrajeh noni sang Natasari Widya tedhak Cakrama ayo buka barisanira istoaken dawuh sinuwun kula ingkang sowan praptanira Patyayah sinadra kang sekti mandraguna Ogoh Platu Jekar Cangkrama sinuwun Jero Tias Rujinala kirap angka kalih mangke menawi sampun titi rampung kirap angka sepisan sinawung ketawang pucung wuyung manembro ngarung kakiri temanten umaksana kekanan gandeng asta dasar temanten kakung masih muda tur tekik warane gandeng garwa tumuju kanthi panggusanan ing pangajap saged temanten kekalih duwe angga manunggal cipta duwe angga manunggal karsa duwe angga sajuga kayun duwe angga kacetha ing diri tresna jalaran nunggaling cipta rasa budi lan karsa saha karyanipun satemah mujudaken wahyuning bebrayan mulya sinebat palakrama mawa susila den monggo klaturi manjing pati pangusap saprurutan busana keprabon ngrasuk busana kapangaran den kula sang cundhakane laku tetep sedya tuhu mangke nglarapaken nderekaken tindak beneran manjing wonten Madani Purayagung menawi tata cara panjenengan sampun rampung ganipun ngrasuk busana kasatriyan den lan kawan sengatur kita terima kasih kepada Kristo akan dawuh
ning endi sik gembira karo ngadeg to Ger aling rat lera ngadeg banyune sakara bojomu dijak kabeh Anglia numpak perahu layar layar ing dina Minggu hari wisata alon parahune wis senang biak biuk biak banyu inelah ora jemu-jemu sajak mes mengguyu ngilangake rasa longkrah lesu adik jawe lemas jebel wis sore witing kalopo katon nyawe awe parayogane becik kali wae dene sesuk esuk tumandang nyambut gawe anakku Ger bocah bagus diwandi dawuh Pak Deleng awakmu ado-ado saka Purwodadi nggawa bojo telu ya nggih tepi saking wedok yo kemen bojomu aku sitok wae rung entuk kamangka telu iki gawane sapa mau iki ya kuwi sing tak lirak-lirik kok sing tengah dan aku keblek ta iku penyanyi telu kok cilik-cilik kabeh ya Pak cilik apa sing tengah jan kaya bempere kae ya pangapunten nggih langkung-langkung bar iki mumpung bendaramu temanten sakarone iki Rucat Busana ana wektu sawetara Nger tak tanjakno iki penyanyi 30 iki aja sediakep ae Dik nah anyep yo cedak aku oh bar panen tebu Bandi nggih saderengipun kepareng ngaturaken wejeng bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan ing wedal siang kalenggahan kula sak kanca kadang-kadang Romo Wilis. Romo Wilis Ngundi dawuh ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Setya Budi. Setya Budi Wiyono. Tulisan kok cilik lah aku belas karepe tukang tulis kuwi mau ki diapik-apikne ra nek diwaca kepareng netepi darmaning kasepuh Bandul Krami panjenenganipun Mbak Ayu Siti Aisyah SPD apa wi SPD Dik sarjana pendidikan weh apik ora kaya awakmu Wandi SPD dawuh Wandi sekolahe pedodel sampun jinatukrama lulus Raharja kalian Mas Bagus Sigit ugi SPD Tanaya Jalu kakung panjenenganipun Bapak Paiman wingking sakilada Pandian Bolo alhamdulillah lulus Raharja mboten wonten alangan satunggaling punapa amin muga-muga temanten sarimit anginipun bangun Bali Wisma sageta samawa Pak Dalang samawa iki singkatane apa Dik sakinah mawaddah ugi warohmah oh alah layak ikan deh ben ngirim WA aku iki samawa menika kinarya bias-bining swasana Pak Dalang hanya rengi menika panjenenganipun Sang Raja Sadina ya Sang Ratu Sadalu kepareng santun busana tawis Rucat Busana ya kinarya bias-bining swasana kene tak tanjakno ya Mbak Yueka tanjakno meneng yo Mosok sanga tengah aku milih sing tengah yo penak iki didik aku kok tengah
sa. Di dawuh Pak Dalang. penyanyi iki kudune ki wae nek mlaku munggah kira kleset ngono ya Dik. Ki kan tak rungokke lho Dik. Oh nene piye Tak Pak? rungokke kok. Ngempet topo. Ketoke ngempet kodho Anake Pak. kadung akeh yo ngene iki biasa. Ya ampun, anak agek 5 kok mlaku kok mbek ngene iki. Kok agek 5 ki wis pol. Kok agek lho. Jan Rasah tenanan. komentar. Aku ki ngenteni jane ki ngenteni kapan toka lho kok ya golek-golek Rasa usul. kedisian. Ya. Wis tak gadang-gadang zaman dhisik cek zaman inul kalau Dik ngene iki lho. Ngene. Zaman kae. aku railing gitu Mas. Ngene iki anggar aku MC ne iki yo kapan yo ka kowe dadi rondo aku. Aduh bolak-balik. Lah iya, bolak-balik kok ketilap. Ketilap terus. Jare aku cilik Ondi. Gak masuk. Cilik Pak. Cilik. Oh ya malah penak masuk to Dik. Mboten. Cilik. Jare malah penak sing cilik lho. Lah iya. Jare sapa? Lah ndek ben kan nek wong kilik-kilik ngene ki cilik. Lah ya nek gede apa ya sedeng sing cilik. Cilik nggutil ireng urip sisan. Ya pangapunten Dik Ikang nggih. Nggih. Menika langkung-langkung ngaturaken wilujeng siang pangarep pangipun sakilat dan pandian. Nggih. Jenipun Mbah Lurah siang kalenggan ugi Nggih. tasih lenggah dari Pak Lurah Agus. Pak Lurah wis siap-siap lho rogo-rogo Pak. Ampun sah Mbah, ampun sah Mbah. Kukur-kukur. Lali aku kukur. Ampun sah. Mbak Lurah Karanganyar ki nek nang warunge bojoku no wis pokoke Ya, apa tuh. menika mboten ngira-ngira sobo minggu tetep pakurmatan Dika. Nggih, pripun? Mbok menawi panjenengan Mbah Lurah pang nderek nyawiji Mbah. Panglipur sauntawis Mbah sinten Mbah? Monggo. Det Mbah. Pepagian kanca-kanca Romo Wilis. Sinten Mbah kemarin nderek nyawiji Mbah? Berpekahi Mbah. Napa Mbah Giman? Nggih Mbah Giman. Monggo Mbah, mewakili Mbah saking Giman. Pandian Mbah, monggo Mbah. Nderek Apal nyawiji Mbah. menendi? Monggo Mbah. Loh, Mboten Wandi. sang nganggo suwe Mbah, monggo. Mas Wandi KTP-ne pandean yo Mas. Mangga. Oh alat apal aku sing wong wali kukune rapal kene Mbah Lurah ki mau aku iya apa dudu. Nah. Bolak-balik wali kukun lali aku. Ya alhamdulillah disembatan. Kok ibu-ibu mriki tetep kudu nyanyi nggih Bu nggih. Biasane nggih menyanyi. Biasanya nyanyi ya ya. Maka Mbah Giman aturaken panjenengan. Napa? Loro jonggrang ya. Roro jenggrang. Rorot jonggrang sauntaus katuraken kanca-kanca Romo Wilis. Wahyu Audio. As. Loro jonggrang pancen kowe ayo tenanan. Ora mokal. ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu Mbah Salyo ngecol gaipun Mbah. mula kowe dadi wanita boyongan Jaka kandheng kowe aja kumalungko. Marang iki kanggo durung rampung.
kaparat nurang reti si Bandung lanang jagat putra ratu Bangging Prabu Damarmaya aku duwe ati Bandung Bondoso lara jonggrang pancen kowe Sono mundut karawa Saka benda Aku duwe bebono Omah ngaji Sawangi kudu jonggrang panyuwunmu tak turuti Pripun jonggrang pancen kowe ayu tenan ora muka yen kowe asmara waspadakno prajuritmu kelaparan ramowe dadi wanita boyongan Tobat kowe wanita kaparat nurang reti si Bandung lanang jagat putra ratu Bangging Prabu Damarmaya aku duwe ati sekti Bondoso lara jonggrang manut sun pundhut garwa Jaka benda aku duwe bebono Omah ngaji sawangi kudu dadi yo jonggrang panyuwunmu tak turuti lali kabeh kak kuwisan Lah pripun to? lali kabeh Napa ndredeg, Mas? Mbah gimana kita Mas. grogi ya ganjelane pripun Mbah Pripun, Mbah? marat ora enek ganjelane jare Kak diki Malih napa murni sampun, Mbah? meleh napa mboten Mbah meleh alhamdulillah Matur suwun. mugi tansah pinarengan sehat ya Mbah wah enek ganjelane Tobat pancen ika keparat lagi nih ora ngerti Mbah Giman lanang jagat duwe aji apa mau Lah mbok. aji cilik ngono iki Wih. ngek sakmene Ora jaremu Dosa. njaluk gede basa Mbah Giman ambek aku ya gede aku Apane? sono sinuwun sampun rampung napa dereng nggenipun ngrasuk busana kasatriyan utawi nasional lho ndi ngene iki lho dalange kudu iso swara banci swara dursasana
Kok nek suwe-suwe kok nek tak antem kendang mbok lho kowe. Wong kuwi yo iso aku. Nek pas karo Ika. Menawi sampun teta rampung, monggo kula aturi lenggah jajar malih Kageng Garwa. Mangke panjenengan wiwiti kirab angka kalih. Penwastane kirab Den. Bangkono iya Nyi Prusa. Tok dawuh ki mikir kok tatet-tatet. Ngger cedhak ikan sinyalku ki mesti lobet. Didinge Slendro Mas. Dedem tidem perbawaning ratri Sasodara wis manjer kawuryan tan kuciwa memanise benggep srenaten dalu Sinewaka Sangya Pradase aglar nang cakra winulat ngelangut prandene peksa kebegan begegek bel-bel tak dulito Den menawi tetela panjenengan sampun rampung nggenipun Rasul Busana monggo kula aturi lenggah jajar malih ndelala kok tanggapane iki ning dong wungu umpama gak nggone Mbah Lurah dong wungu Mbah Lurah Karanganyar wis genah buyar biasane iki dalange karyane iki wis nang omah wis bar Jong Prusa kene penyanyi loro nggih panjenengan pilih pundi Den mau sing tengah mau wis jenuh aku jenuh pripun to Den wong kaya kono moncrot-moncrot jan ayune kaya tomat bosok tabrak truk aku pengen karo sing diandeng-andeng ning bathuk wah India iki jenenge pineal gland ngadeg kok kene wong ayu jan rambute Pripun, Mbak? aja celuk Pak Lah piye? dalang cek bocah celuk Pak cah iki maksud cah dan Nggih, pripun Kakung? lagune sing gawe dandut gawen dandut sampun rampung Den monggo pun gandeng Kang Garwa lagune lagu Jawa gawe dandut lantung slendang sutra kuning gawe dandut oh Sri Huning Sri Huning monggo ya Sri Huning sawahe kadul Niki duet ya, Kung? iya kong piye to cik bocah sajur Bocah edan iki. ayo Nyi wene ngarep ngestaken dawuh sinuwun jan mantane Kakung Mas Sigit gantenge basa nganggo jas ngene iki Ndoro Ayu jan Ndoro Ayu Siti Ayune kaya ngene nyawangi aku jenuh ayo Rumangsaku. Sri Huning Cucuke goyang ya, Mas. ayu kae timbang iki Ayune kaya ngono timbang lho. iki ayu kae pilih kae aku Mustika Toban Labu Tresno
Boyopati. Monggo ya Yi. Mirat moyo kang wis prasaja anan luhur branti srene nyatan krahito kang rene Dibenake srit menawa. kadange pribadi Wirat moyo putranira Rangga langis ati pati tuban ayo Bokonge to yang kowe ning. Oh padha. Ati Wong sepati tegane one kapopo ing Madyalaga pratandhe was singa Sian. lho piye lho Lah awe mletren lho ngarakmu ra mbok benake. Iki dibenake rene. Nah, Pak Lurah. Pak Lurah saya WA-an karo iki. Nek iki wani demo aku nah. Bancine teko. rasane piye Mas rasane Watos banget. Gonamu mosok yo atos to, Dik. Ya, Katresnan. iya masukin Masuk, dimasuk. Dibuka. Kat. Ayo. Kat. Heeh. Katresnane mirat moyo Ya Allah rawa. Wekasanira Rangga langis adipati tuban Kleru. matur sembah Aku karepku ki ngene iso kleru ngene iki pomo kok ikan. penak men kowe iki lho Mas Pomo ikan langsung tak bruke awakku. bancine teko aku ra banci Sopo sing ngomong banci? ini wedok asli Asli kok. jarwo ki nyejem tenan wedok lah terakhir wedok tenan lho Pak nggih saderengipun kuwatrakan sugeng siang alhamdulillah sini sayang nah Wis dikontrak nyeket-nyeket kok arep lah iya nggih kuntrung-kuntrung. alhamdulillah niki saged sowan saged derek bebingah teng desa Dong wungu. Dong Wungu Gone Sutris iki lho. Mae Sutris, Karanganyar alhamdulillah Mbah Lurah iki. Lho, wis Oh, WA niki karo Mbah awakmu, Lurah. Mbah Lurah. terus sebelahe Mbah Lurah jenggrik senggrik Kowe kok apal men. sik gampang niku Gampang. lah panen tebu kok ya Panen tebu Mbah Lurah. ya alhamdulillah niki saged sewanting dalmipun sinten Mas Bapak Setyo Budi Wiyono. Pak Budi Wiyono Oh. piantune sing pundi Mas Piyantune lha kaito. oh nika sing foto nika Eh? sing foto nika Sing ya sing foto. Sisih. sugeng siang Pak Budi Pak Budi halo Dik foto Mas Iki kok. nggih nderek bebingah nggih Pak Budi mugi-mugi Pak Budi anggenipun mantu niki angsal berkah ingkang melimpah Amin. ngasih turah-turah Amin. turahe digawane Mekah Allah Amin. niki sesarenganipun rias temanten Saka Queen. Queen Wedding. Saka Ngrambe Nggih, mugi kagungane tansah Ibu Ayu pinaringan Kusuma laris nggih, Warga. Mas. Amin. Juga didukung sound system Wahyu Audio Wahyu Cibiduan. Audio Sound. Luar biasa jemenglur. Juga Luar biasa. didukung campur sarinya Indonesia wonten Romo Wilis. Romo Wilis. Alhamdulillah syutingnya saka Ngawi. Ah. Nggih, niki nderek pitepangan rumingin. Ya. Nami kula Princes ugi nyah-nyoh mijil saking tlatah Jamus Ngawi kemawon.
Pak Lurah, Nggih. naminipun Princess Ugi Nyanyo. Nggih, alhamdulillah. Pak Lurah niki kalih niki Pak Lurah sedaya Lho, niki. tenan jejer. Lah sampeyan ki ya lurah kok ya. Bener to, Mak? Hei. Iki Pak Lurah kabeh to? Lah iya iki. Sungkem lah ya niki Pak Lurah. Nggih alhamdulillah. Jan lemu ya, Pak. Kowe kok kaya Alhamdulillah. ngono. Niki Pak Lurah. Oh lurah ya ampun, jan jan. lemu kabeh. Oh niki nggih lurah ya ampun Pak. Nah. Sampai nggih lurah jan. Luar biasa lho Pak. Nggih lurah. Alhamdulillah. Ngata-ngata ngono kuwi lho. Pak Lurah kudu dihormati. Oh, iya. Awake dhewe kudu andap asor. Kudu losor tenan. Oh iya kudu ngono. Nyuwun sewu, sangu apa ora? Aku kan yo penak-penakan wae lho. Wis tanteke. Ya kena wong bar panen tebu. Lho, kena. Alhamdulillah Masak, Ser. lho. Niki ukuran kabeh sitok-sitok. Nggih iki kabeh dirangkep mono. Isin aku isin. Pak, mugi-mugi tansah piran sehat nggih Pak. Lancar Amin, rezeki. amin. Laris. Mbok kek endi mau? Kene larisnya Mas. Ikhlas nggih Pak. Nggih, alhamdulillah. Bar diparingi ya sungkem. Nggih alhamdulillah mugi tansah piran berkah barokah mlebu Amin. kota amal. Sik gampang. Mulih kok mulih. Iki lagune sing penak-penak wae Mas. Sing penak Spesial kangge Romo Wilis karo tamu. tamu saking pundi Mas? Oh, kabeh tumplek-blek. Pandian. Pandian luar ada, biasa. Wali Kukun ada. Ganteng, ayu-ayu ya Mas. Karanganyar Pandian. komplit. Nggih, lagune bahasa Inggris mawon ya Wah, Mas. yes. Heeh. I love you. Kula nyuwun Flores Guava ya Mas. Hah? Nggih, lagi hit lagi booming. Niki Flores Guava Lagi aja. ngehit Flores Duava. Ya, jambu alas yo. Walah ger. Ayo, joget kabeh. Jogetnya sing apik itu hadiah. Biar yo Le. Ayo, ewer ambiar. Sir yo. Bersama Romo Wilis Indonesia. Joget bareng. Jos. Goyang Mas. Aneng ngawialah tuku kwaci domeni banci oleh rezeki. Sik. Jelas no. Neng. Neng ngawi tuku kwaci Heeh. demeni banci oleh rezeki. Oh. Lah tiba demeni penyanyi. Wah, aku dhewe nganu iki malah risiko. Gi Mas, apa di? Pak perangkat desa saking Karanganyar sedaya kasuwun foto, Pak. Oh Monggo Pak nggih. Lurah. Foto riyen Pak Lurah monggo sedaya Sedaya mawon. perangkat desa Karanganyar monggo kasuwun foto. Ngadeg Pak napa kula dekne? Lho. Kelingan manis rasane. Manis esem Terus kelingan ramah gemuyune. agemuyune. Terus nolak Ayo Le. kasih sayange. Kasih sayange. Arepatiku klakon dadi bojone. Ando gemak ala bunder mesine penak. Rasa kiar-kiar. Sayang Asik. kowe bojo. Burung lor Mas. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso Asoy rasane ngati. rasane ngati. Yen aku ora melu duwe. Bersama Romo Wilis Indonesia. Romo Wilis. Asik, asoy, asik. Jambu alasan kulite ijo sing tingkatas wis duwe bojo. Ada gula, ada semput, durung rondo Pak Lurah monggo foto riyen. Asusune brawan-awan rasane kaya es cekan. Asusune baji rasane kaya strawberry. Tarik sambil jalan karo mlaku. Ayo Le.
kok ngalah leku bathuk Jamu alas dek manis rasane najan tilas taat tani ramoe. terima kasih Terima kasih. matur suwun nggih Mas Mandi rapopo sithik kene ditekoki sik Mas ki wis wancine mulih ha ya matur suwun nggih Mas wis tau diambung banci burung dereng alhamdulillah Mas rasane diambung banci ki penak apa menak Mas gak penak sik Mas barenono Mas rasane diambung banci ki penak apa menak gak penak terima kasih mulih Mas oh wis mulih kabeh Mas nasi reokan Tetep reokan janjine mau kok. Oh, Pak Lurah kan ijo ono, Pak Lurah pirang-pirang. Ayo. Ah. Lo. Ayo le. Wah. Iya. Malah posisi. Piye ta? wis kan wis koprol berarti ya wis ngono ya Mas oh ndase sik Iya ndase. yo le Wong koyok ngono. Lah wong ya gelungan kok diguwak. Bocah kok. pangapunten wong das banci ki ya teko ndi-ndi lho Lek wedak Wedak. ayo Lek Apal ke suara. Weh. Piye. pokoke wis koprol Koprol. nggih Mas cekap semanten anggenipun lipur mbok menawi patan konyun pangapunten kabeh mau gegojekan monggo Lek Nggih, matur nuwun Mas Ugi. Suka parisuka saged judakan yang lampah sampun rampung Purwa Madu Wisono bahagian bisnis kala monggo dupro tamu monggo bahagian prasajan kita tutup sareng-sareng katewasan hamdalah serengan alhamdulillahi rabbil alamin. Kula minangka pengendali wara juru panata wara gen kula sak kanca manem Bromo wonten kalenggah menika wonten tuna tungkaping atur basa ingkang kalantur-lantur katulo-tulo katali mugi dagung pangasami sugeng tindak sugeng kondur niskala dumugi dalipun priyangga rampung pargan prasajan mangke pun lanjut suka parisuka saking Romo Wilis wasana billahi taufiq wal hidayah waridho wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Salam berutup saking Romo Wilis dumateng Ibu Ayu Kusuma Wardani monggo keparengan kemaku gati kadang pisan sutresno jengkar sawetawis making sawetawis ngontapaken kati jawatasto kondhiripun sedaya para tamu kakung putri.
agar menuju hidup bahagia, aman dan damai sentosa. Duhai senangnya menjadi pengantin baru.
simpati ngaturaken sugeng lenggah dumateng sedaya para tamu kasirnakna dirgama sangga runggi kula aturi lenggah jenak ngantos titi padaning pasamuan ing siang menika donga pamuji mugi katujuna dumateng keluarga ageng Bapak Jimin saha atmaja temanten kekalih mugi dados keluarga ingkang bagya mulya saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kula dherekaken kanthi lelangan suka lelagon campursari lumantar kadang-kadang kula Simpati Waryantono.
Thank